Ya Rabbi bih Mustafa balih maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'a karami. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حضرات المحترمين para hadirin dalu niki pengaosan ingkang qobla Ramadan sing terakhir. Dalu niki ingkang terakhir mangke kita mulai malih menawi sampun bulan Dzulqa'dah. Kita istirahat 2 bulan. Bulan Ramadan kalian bulan Syawal. Bulan Dzulqa'dah mulai malih. Satu menika dalu niki kula sengaja mboten beto kitab hikam. Beto catetan mawon dengan nggih nyatet. Enten beberapa hal ingkang badhe kula terangaken khususipun mengenai hal-hal yang sangat agung yang dirahasiakan oleh Allah. Allah niku kagungan hal-hal sing agung ingkang ageng nilaine ning kalih Gusti Allah ku dirahasiakan. Ingkang maksudipun hamba niki supados berusaha yang semaksimal mungkin agar dapat mencapai hal-hal sing badhe kula aturaken niki. Dasaripun hadis ingkang dipun dawuhaken saking Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dawuh, Inna Allah Ta'ala katama sitatan fi sitatin. Sungguh Allah telah merahasiakan 6 hal di dalam 6 hal. Nomor 1 katama ridho fi ta'atin. Natama ridho fi ta'atin. Pertama, Allah itu merahasiakan ridhonya Allah di dalam suatu perbuatan taat. Ki Allah mboten jelasno ridho kuiku ning ngabukti iki lho. Neng taat iki lho, ibadah iki lho, mboten. Hanya dirahasiakan di dalam suatu perbuatan taat. Taat itu apa? Taat itu ialah perbuatan yang sesuai
dengan syariat. Suatu perbuatan yang sesuai dengan syariat. Itu namanya taat. Nek perbuatan yang tidak sesuai dengan syariat namanya maksiat. Para bapak, taat maring Allah Subhanahu wa taala niku kuwatah. Ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala niku kuwatah. Niki ridho Allah dirahasiakan di dalamnya. Niki maksud tujuane Gusti Allah cekne kuwabeh taat iku dilakoni. Menawi segala taat niku dilakoni, insyaallah mengki memperoleh ridhane Allah Subhanahu wa taala. Ampun hanya satu taat tok. Terkadang taat itu merupakan hal yang remeh tapi ngepasi ridhane Allah. Kula sian nate nyontokaken satu ibadah, satu taat nek dipandang saking sisi lahir niku kaya remeh. Tapi pas oleh ridhane Allah. Kaya Nabi dawuh dakhalatil mar'atu al jannata fi kalbin. Dakhalatil mar'atu al jannata fi kalbin. Ada seorang wanita masuk surga hanya gara-gara anjing. Ngopo niku? Enten wong wedok. Wong wedok ku cara sakniki nek mastane begengge. Bahasa Arabe imra'atun baghiyatun. Imra'atun baghiyatun wadun begengge. Wadon begenggek niki pun Masya Allah jenenge begenggek. Kabare kidul ngriku nggih kathah. Ngabare. Nah, begenggek niki suatu saat ngliwati padang pasir. Kehausan. Akhiripun menemukan sebuah sumur. Ning sumur niku banyune juru. Akhire centinge niki dilepas. Terus sepatune ditaleni kalian centing. Niki kangge napa nyiduk banyu. Sareng diangkat toya sing sak kebeke sepatu niku badhe diombe. Kok tiba-tiba ada seekor anjing kurus balungi podo ketok melet-melet dilati lemah. Nah berarti anjing ini adalah sangat lapar. Anjing ini sangat haus. Lu imratun baghiyun baghiyatun niku kok gadah rasa welas. Gadah rasa welas. Ahari banyuku dereng sampe diombe, diombekno ning asune iki. Nggih sebab niku oleh ridane Allah. Oleh ridane Allah. Lah ngombene asu, asu ku makhluke Gusti Allah. Ngombene asu ku termasuk menolong makhluke Allah. Nggih niki nggih termasuk taat. Termasuk ibadah. Ning wong ngarani niki ibadah sing remeh. Ternyata pikantuk ridane Allah. Ngepasi dawe kanjeng Nabi Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wong-wong sing duwe sifat welas asih ku diwelasi Rahman. Diwelasi Gusti Allah.
mulane welasono apa-apa sing ning bumi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kok diwelasi sapa-sapa sing ning langit. Masya Allah. Iki namung ngombene asu niku lho. Dadi sebabe dosane di ngapura bar ngoten terus tobat akhiri badai bagus mati husnul khotimah padahal iku begengge. Iki berarti ibadahe niki ngempasi oleh ridho. Para bapak Abdullah bin Mubarak nate Abdul bin Mubarak niki wafati tahun 101 Hijrah. Sebelum wafatnya Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Basri niku wafati tahun 110 Hijrah. Abdul bin Mubarak niki tahun 101 Hijrah. Nawi Malik bin Dinar niku wafate tahun 131 Hijrah. Para bapak Abdullah bin Mubarak niki badhe haji. Badhe haji wonten perjalanan niku lha kok petuk kalian tiang estri. Niki mendet batang, batangnya bebek. Batangnya bebek teng pawan niku dipendet. Lajeng dibubuti, dibubuti terus dibeteti padhe dipangan. Terus diparani kali Abdullah bin Mubarak, "Bu, bebek niku bebek disembelih nopo bebek bangkai." Jare wong wedok bebek bangkai. Lah bebek bangkai kok badhe saman pangan? Ora ono sing tak pangan. Ora ono sing tak pangan. Wong ku kapan pun dumugi tingkatan darurat. Pun gampang-gampang muni darurat lho. Darurat itu sampainya seseorang kepada suatu batas. Kalau tidak melanggar syariat, mati. Itu jenenge darurat. Sampainya seseorang pada suatu batas. Misalnya kelaparan sampai batas, seandainya tidak melanggar syariat, mati. Iku jenenge darurat. Lah wong wedok niki gadah anak. Anake kelaparan, wong wedok niku kelaparan. Nek ora mangan, mati. Nggih. Jawabane darurat, mboten ten sing kula pangan. Anak-anak kula nggih mboten mangan. Pun saniki monggo tenggen kula. Tenggen kula niku maksudnya niku tenggene satu kemah ngoten lho, kemah tempat istirahat. Sebab niki teng perjalanan haji. Bareng sampun dumugi ngene perkemahane Abdullah bin Mubarak. Niku sedaya gawane Abdullah bin Mubarak untuk haji diwehno kabeh. Duwite diwehno. Sampai unta sing dikunggangi niku diwehno pisan. Gawan-gawane kanggo sangone haji diwehno pisan. Dateng wong wedok niki. Terus akhire Abdullah bin Mubarak niki terus kundur. Barang kundur, nggih mboten situ haji wong kundur. Para bapak, nalika kundur haji niku bareng-bareng kalih tiyang. Bareng.
Wah niku dihormati kalian masyarakat. Nggih cara ngriki kundur haji ra nggih dihormati. Abdullah bin Umar dawuh, aku gak haji, tahun ini gak haji. Temenan aku gak haji. Nggih. Nglepangke sampean tengene Mina arepe balang jumrah. Ora aku gak haji. Nggih, sitoke matur malih nggih. Nggih, cara sampean sumpah nglepangke sampean tengene Arafah. Enten mule sing kodhong nggih kula sapangge sampean nalikane tawaf. Enten sing nggih kula panggil sampean nalikane sa'i. Wah beteng niku ketemu karo Abdullah bin Mubarak. Padahal ora sido haji. Nggih. Ajeng akhiripun Abdullah bin Mubarak niku nggih nyuwun pengatosan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Gusti niki nopo? Tiang-tiang kok mastane haji, padahal kula mboten sida haji. Barang-barang kula wehna wong wedok sing melarat sing badhe mangan batang bebek niku. Terus akhiripun enten siri, oh, Bapak. Yo mergo awakmu sedekah sarana ikhlas ning gone wong sing arepe mangan batang bebek. Banjur malaikat-malaikat padha makili hajimu. Diwakili ambek malaikat. Senajan ora wukuf ana sing makili wukuf. Senajan ora tawaf ana sing makili tawaf. Senajan ora sa'i ana sing makili sa'i. Lha iki jenenge suatu perbuatan taat sing dibarengi ambek ridane Allah. Tapi niki suatu perbuatan sing abot Pak niki. Wau kula gawe contoh sing wenteng barang cilik. Nah niki barang abot. Apa kira-kira sampean wani gak sido haji. Terus sampean wehno wong fakir miskin wis kon wis sing kaji. Aku wis tau haji budal loh nganggo sanguku wani ngono. Niki barang sing abot. Niki nggih ngepasi ridane Gusti Allah. Jadi ibadah niku mboten dijasna Gusti Allah, ibadah ngene lho sing tak ridani mboten. Jadi ridane Allah dirahasiakan di dalam ibadah. Maksude nggih ibadah niku supaya diratani nggih. Dilakoni kabeh sing kaya apa wae supaya ngepasi ridane Allah. Para bapak suwalike sing nomor loro. Allah merahasiakan hudubnya. Wonten salebete maksiat. Nggih. Sakjerone maksiat. Nggih duka maksiat-maksiat nopo? Terkadang maksiat sing remeh ndadekno bendune Allah. Kadang-kadang maksiat sing gedhe malah-malah ndadekno wong niku cedhek maring Allah. Para bapak didawaken teng hikam mengenane. Ora ana dosa iku diarani dosa cilik. Menawi dosa niku malah ndadekno adoh maring Allah. Ora ana dosa iku disebut dosa gedhe menawi dosa niku ndadekno cedhek maring Allah. Wonten hikam ingkang sanes. Maksiat maring Allah ning ndadekno ngrasa ina ndadekno ngrasa butuh rahmati Allah iku luwe bagus katimbang ibadah sing ndadekno ngrasa mulya ndadekno gumedhe. Oh balene Pak.
perbuatan dosa ning dadekno ngrasa ino, dadekno ngrasa butuh rahmate Gusti Allah, iku luwih bagus katimbang ibadah ning dadekno ngrasa mulya, dadekno gumedhe. Nuwun sewu para bapak. Pirang-pirang wong nglakoni dosa, dosa gedhe, dosa gedhe, dosa gedhe, banjur sadar akhire merasa hina. Merasa hina. Merasa hina, merasa sangat membutuhkan ampunan Allah. Dosa sing ngeten iki sae. Sae. Mboten mesti duka dosa napa. Sangat terkenal cerita tengene Riyadhus Shalihin. Enten wong lakoni dosa-dosa membunuh 99 orang. Tak nate pireng nggih, Pak? Nggih. Akhirnya takon ning seorang rohib, saya ini kalau bertobat apa masih diterima? Ah, dijawab, oh gak bisa, sudah membunuh 99 orang kok. Kalau gak bisa ya kamu kanggo jangkepe 100 disuduk pisan. Akhirnya dadi 100. Terus takon kalian seorang alim, takon, apa masih diterima tobat saya? Oh, diterima. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sana berangkat ke tanah suci bertobat. Para bapak akhiripun syahadat, terus moro teng tanah suci. Masih di tengah-tengah mati, tengah-tengah mati. Iku akhiri malaikat tukang siksa, mbek malaikat sing weweh rahmat, sing andum rahmat, rebutan. Ceritane panjang, sing akhiri ternyata tianiku diterima dosane, napa diterima tobat kalih Allah. Oh niki jenenge dosa, tapi menjadikan dia merasa hina, merasa hina, menyesal, kapok, akhirnya piambai pengen bertobat. Nah, ini lebih bagus ketimbang ibadah ning dadekno ngrasa gumedhe. Ngrasa gumedhe ku berarti wong ngerebut ning sipate Gusti Allah sing khusus. Para bapak, kula mboten jelasaken kathah, wonten ditulis wonten kitab Bidayatul Hidayah. Ugi wonten hadis Bukhari nggih disebut. Wonten kitab Ihya nggih disebut. Ngene ku dawuh Kanjeng Nabi teng sahabat Mu'adz bin Jabal. Nabi memberikan wasiat. Niki Kanjeng Nabi terus nerangaken amal-amal sing diangkat ning langit ditolak dibalekno. Amal sing diangkat ning langit kedua akhirnya ditolak dibalekno. Langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga dibalekno. Sampai langit ketujuh, sampai aras. Iki sebab-sebabe apa? Ono sing sebab riya, ana sing sebabe hodok, enten sing sebabe hasud, enten sing sebabe ujub, enten sing sebabe kibir. Kibir niku gumedhi. Nah niki, padahal pirang-pirang wong ibadah, sedakoe kathah, jarae kathah, ngajine kathah, jamae kathah, akhire merasa dirinya mulia, merasa dia sombong, lebih baik daripada yang lain. Iki jenenge ibadah sing dadekno rasa mulya, rasa gumedhe. Iki sing apik maksiat.
isyafi maksud sing dadiano ino dadiano sangat membutuhkan rahmati Allah. Ibarat bapak intine kula sampean kabeh iku balo apik kaya apa aja rumangsa, balo elek kaya apa aja putus asa. Niki wong Jawa tembunge diringkes aja dumeh. Diringkes aja dumeh. Nah, para bapak maksiat niki di dalamnya mengandung ghadabe Allah. Mboten ditangno maksiat sing ngendi, mboten. Kadang-kadang maksiat cilik dadekno ghadabe Allah. Imbangane wau, kebalikane wau. Kanjeng Nabi dawuh, dakhalatil mar'atu al-jannata fi kalbin. Ada perempuan masuk surga gara-gara anjing. Waliane dakhalatil mar'atu an-nara fi hirratin. Ada wanita masuk neraka gara-gara kucing. Napa? Wanita niku demen kali kucing. Demen. Tapi piyambake mboten welas kali kucing. Ora bapak ana wong demen ning ora welas. Ana wong welas ning ora demen. Mau contohnya wau wong wedok usan niku mboten demen kali anjing ku mboten demen. Mung welas. Delok asu kok ketoke luwe, ketoke ngelak, welas. Sak temene wong wedok mboten demen kali asu. Wong buktine mboten digawa mulih. Berarti mboten demen. Enten wong niku demen sesuatu tapi gak welas. Napa? Nggih pirang-pirang seorang suami demen ning istri, tapi gak welas. Nek waya adem njaluk kelon. Nek waya panas njaluk didemno. Demen tapi gak welas. Salah titik tabuk, salah titik tempeling. Iki jeneng gak welas. Kadang ditinggal lungo, gak ditinggali apa-apa. Pirang-pirang wong demen ning anak ning gak welas be anak. Demen be anak masyaallah demen tapi gak welas. Anake gak bisa ngaji dijarno, berarti gak welas. Anake gak sembahyang dijarno, berarti gak welas. Sak temene demen be anak niku tapi gak welas. Para bapak basik kula critakno niku wong wedok ambek kucing kudu wemen. Digendongi, dipakani, nggih. Wektu nek omah sumeneng kadang-kadang dimajang-majang dingi lomba kucing. Tapi cok mboten welas. Suatu saat wong wedok niki lunga, lunga. Saking demene ambek kucing, kucinge dikurungi, cek gak ilang. Tapi gak dirasa welas. Wong ditinggal lunga suwe. Di dalam kurungan gak ditinggali panganan, gak ditinggali ngombe. Ngoten persoalane. Akhire waktu kucing niki luwe metu gak iso, arepe mangan gak ana panganan. Ngelak badhe medha mboten saged badhe ngombe kanthi persiapan ngombe akhire kucing niki mati. Lho para bapak niki jenenge maksiat iki. Nggih mugi kula sampean kabeh remeh maksiat niki. Tapi niki ternyata mengandung ghadabe Allah. Mengandung ghadabe Allah. Allah bendu. Saking bendune Gusti Allah nggih jalaran niku wau wong wedok niku akhire seneng maksiat mati suul khotimah. Nah niki
merahasiakan wudhunya di dalam maksiat. Para bapak, sing nomor tiga. Wa katama lailatal qadri fi syahri ramadan. Wa katama lailatal qadri fi syahri ramadan. Gusti Allah merahasiakan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan. Para bapak, oleh karena Lailatul Qadar niku dirahasiakan Allah, ulama-ulama siyen menawi ditanggleti Lailatul Qadar ku tanggal piro. Niku jawabane berbeda. Enten sing jawab Lailatul Qadar itu tidak hanya pada bulan likuran. Ya mulai dari awal Ramadan, tapi tidak tahu tanggal berapa. Enten sing mastani Lailatul Qadar ku bulan nopo tanggale tanggal likuran. Enten sing mastani Lailatul Qadar ku ngolah ngalih. Ora mesti tanggal 21, ora mesti tanggal 23, ora mesti tanggal 29, ngolah ngalih. Terkadang 29, terkadang 27, terkadang 29, terkadang 23. Enten sing berpendapat tetep pokok Lailatul Qadar ku tetep tanggal 27. Kaya sing didamel teng Mekah Madinah. Nggih. Mekah Madinah ku nek mun tanggal 27. Kali wong jamaah haji para bapak do beluru. Nggih. Katai tiang tumplek blek teng Mekah. Insyaallah. Saking masjid jalan kue bongku sampai entah berapa kilo penuh orang. Menawi sampun tanggal 27. Para bapak. Ndungane ku. Ndungane imam. Ndungane dungane dungo traweh. Dungane witir sing terakhir ni ku. Masya Allah panjang. Gini sak jam luweh. Dungane niku sak jam luweh. Ora bapak. Apa kowe kok siji ambek biasane? Cara Mekah, Madinah tanggal 27 mesti acarane acara menjemput Lailatul Qadar. Di cara ngriku nggih pendapati tetep. Nah, para bapak mungkin ditetep niki mungkin merupakan satu acara sing rutin mungkin. Ya kaya teng Indonesia peringatan Isra Mi'raj tanggal sekian. Mungkin peringatan Maulid Nabi tanggal sekian diadakan ya acara yang rutin ning ngene Masjid Istiqlal mungkin ngoten niku mungkin. Bukan karena Lailatul Qadar ku tetep tanggal 27. Nah, krono panjen Lailatul Qadar itu dirahasiakan. Jadi ulama ku beda-beda. Menjawab tentang kapan datangnya Lailatul Qadar. Bro bapak, ada pertanyaan, kenapa dirahasiakan? Niki maksudnya supaya kula jenengan iku di waktu Ramadan niki supaya genep, supaya jangkep kanggo ibadah sing penuh sak bulan. Nek sak bulan niku penuh ibadah sing temenan, iku mesti ketemu Lailatul Qadar. Nek ati jagakno, wis saiki di awal-awal aku gak mempeng-mempeng dhisik. Tarawih kuwi tak jangkepi. Wis salatul lail aku tak jangkepi nek wis tanggal 21 setiap malam aku tak salat malam kaya ning Mekah
Ini bahkan sesuatu lain ini tidak berlikuran. Duh, mapak naik kotar ngono. Jebule Lailatul Qadar wis metu tanggal 5 biyen. Oh niki dirahasiakan kali Gusti Allah. Niku supaya penuh. Para bapak Syabu Hasan Asadili dawaken pilih puasa itu ada syariatnya. Puasa itu ada thariqahnya. Puasa itu ada hakikahnya. Ini saged pengen buka teng kitab jenenge Mafakhir Aliyah. Mafakhir Aliyah. Syabu Hasan Asadili dawuh ada syariatus saum. Batariqatus saum. Ada hakikatus saum. Di sementenuki ada syariatus salat. Ada thariqatus salat. Ada hakikatus salat. Ada syariatus zikri. Ada thariqatus zikri. Ada hakikatus zikri. Di salat niku enten syariate, salat niku enten thariqate, salat niku enten hakikate. Syariate salat niku napa? Nggih sembahyang yang memenuhi syarat lan rukun. Sembahyang yang memenuhi syarat dan rukunnya niku syariate sembahyang. Syarate kudu suci, awake saking najis, kudu suci pakaiane saking najis, kudu suci panggunane saking najis, kudu suci awake saking hadas cilik hadas gedhe. Nah, niku termasuk syarat. Kudu nutup aurat, kudu madhep kiblat. Iki syarat. Rukun mulai saking takbir, maca Fatihah terus, niki jenenge rukun. Lu nglakoni sembahyang sing model niku memenuhi syarat dan rukunnya niku syariate salat. Banjur thariqate salat. Thariqate salat niku mengusahakan melakune ati nggih untuk zikrillah. Melakune ati untuk zikrillah. Para bapak wonten surat Thoha ayat 14. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri innani anallahu sesungguhnya aku adalah Allah la ilaha illa ana tiada Tuhan selain aku. Fa'budni sembahlah aku. Waqimi sholata li zikri. Tegakkanlah sholat li zikri agar ingat aku. Oh. Kalau bapak. Iki jenenge salat. Syariat. Salat. Thariqat. Nanti sampai salat. Hakikat. Sing salat syariat sudah saya terangkan. Sing thariqat melaku niati di dalam sembahyang untuk menuju zikrillah. Niku jenenge thariqah. Thariquku jalan. Jalan menuju kepada hakikat. Tapi para bapak
Moga kita rasakno awake dhewe. Kula pengen niku kadang-kadang sembahyang. Ya tepat waktu. Boten sembrono. Tapi di dalam sembahyang niku dereng saged eling Allah. Nggih. Dereng saged eling Allah. Sembahyang kadang-kadang wis rumangsa khusyuk padaku sembahyange dereng eling Allah. Tasih eling tajwid ambek makna. Perintah gusaku mboten akimi sholatali tajwid, mboten. Walaupun tajwidnya harus katut, tapi aja diangen-angen. Mboten kok eling-eling makna. Eling-eling makna melulu, mboten. Akimi sholatali zikri. Lah toh rekoe niku nggih mulai saking tadaburul makna nek pancene saged maknani wacanane salat. Nek saged maknani wacanane bismillahirrahmanirrahim sampai iyyaka na'budu sampai waladdolin sampai maca tasbih maca tahiyat nek pancen ngerti maknane katutno angen-angenno maknaneku tapi secara global sing harus penuh itu ingat Allah. Dene upamane kula sampeyan kuku gak ngerti maknane sing diwaca cukup mulai bismillah sampai waladzolin maca surat maca tasbih maca tahiyat cukup di dalam hati Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina lahusna bi khurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi Tibarakatihim wa dinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alami. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.